nimbali kula salah satunya adalah beliau sangat terkesan dengan seorang sinden yang masih junior yang bernama adalah Umi Hafifah dari Ponorogo. Putu Warok iki. Iya, Umi. Iya. Nduk Umi ayo jumenengo, aja gila karo Mas Bawin kene ya cedak kene ra apa-apa. Dedek dedek. Iya, slindre songo. Takoni sik. Aku piye sik sadurunge mbok takoni aku ning cedhake ngene iki umpamane ngono mbok condro Gres kenyes. Expired. Mbok anggap kadaluwarsa ngono. Lah kowe kok dibandingke wong iki bocah wingi sore kowe iki wis kawawu kok. Nggih. Lho ya nek ya ana bedane wong jenenge junior karo senior. Ya beda, bab kepinteran mungkin luwih pinter kowe. Nek bab kaya dhek Loh, yen bab rupa ki nyenengke. Kuwi nglawuhi iki ya cah ngono kuwi. Kok pikir ki sego. Ya jangan. Kowe iki mungkuk-mungkuk. Mbok kowe iki ya ngei-ngei aku sing bombongke atiku. Wah, bombongke piye wong aku ngerti aslimu kok bombongke. Lah ya ben kene iki karo aku ki piye cedhak aku ora gila. Ya yen ra gila ya serawunga. Lah iya. Nduk, matane pitek to, 12 kilo. Oh iya. Salam. Adik. Assalam. Salaman sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Cah jujur kaya nggih. Tak omongi. Lah iku dandan ki lho 3 jam. Lah apa? Lah iku gawe alis tak pener-penerke ben ketok wedok. Irung tak mancung-mancungke, lambe tak nyonyor-nyonyorke. Tak assalamualaikum diundang Pak ki apa rumasane. Ya kowe pegenan. Tak omong meneh ya. Klarifikasi. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Pak. Jan. Som luntus kaya ngono to. Lah. Garing bejen. Apa Reng? Apa Reng? Abot buri. Coba sampean takono kaya aku assalamualaikum jajal. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Mak De. Nggih. Ya ampun, sia-sia men yo Mas. Iki lho larang, Mas. Loh, dasmu copotan to, Wi? Iki larang mbok bontang-banteng. Aku nek arep nganggo iki lho tak sembah sik. Apa ya, Pak? Kok sembah piye? Wah, sing tugel iki. Ketok yen imitasi. Nama lengkap sinten? Nama lengkap. Jenengmu sapa, Nduk? Men Preso Piyai Klaten. Jenengmu sapa? Lengkape. Umi Hafifah, Pak. Wis nyolong dompet ping pira? Kok kaya maling kecekel polisi, Pak. Pek. Lah kowe ndek anak rung to? Duwe. Lah ya celopak kok kisruh iki ngopo? Oh iya. Ngajeni ya. Nggih. Sapa? Umi Hafifah, Pak. Oh, lah omamu ndi, Nak? Pulung Ponorogo, Pak. Iki wong iki polos ya. Polos. Dadi iki pancen dalang iki pancen golek sinden sing polos-polos, perune gen gampang diapusi. Oh. Apa ya ngono? Kelas pira, Nok? Kelas pira, Nduk? Kelas setunggal SMKI, Pak. Kowe kok kaya asongan ngono, monggo Pak. Tumbasi, Pak. Loh, lugu. Saking lugune iki. Iki urung terkontaminasi apapun juga iki cakong iki. Nek SMA ndi, Nduk? SMKI, Pak. Oh, SMKI. SMKI ngerti ra? Semaki to? SMKI. Lah iya yen dipoco cepet ki semaki. Lah iya kuwi apa? Kuwi ngono tegese sekolah sing nggon dunia persenian.
Kesenian. Berarti kamar kecil no. Kesenian. Sekolah menengah Karawitan Indonesia. Ya jare dunia persenian. Kamar kecil to. Kamar kecil lah ngopo seni kok ning kamar kecil? Lah kok apa seni sak gon-gon didelok wong kok gelem. Seni ki apa, Cak? Uyah to. Mulai. Kok edan iki. Kok Duk, Dalem, Pak. aku malah wedi e. Kaya Susana ya. Anu, kaya Sik. Ngene iki iringane lho. Ngene. Wengi. Matur sik karo Pak Desus. Urung petuk ta mau? Dereng, Urung Pak. sungkem ta? Dereng. Nah, Pak Desus lenggah. Nuwun sewu Pak Desus ngono ya. Nuwun sewu, Pak Desus. Liyane. Nggih. Kula Umi Hafifah Kula Umi Hafifah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panuwun ingkang tanpa upami. Awit panjenengan kepareng nimbali kula. Lah kok kowe dhewe sing ngomong Mas timbangane cah iki. Iki ra iso lek tak tuntun ra iso. Oh dituntut to. Mugi-mugi panjenengan tansah mirah rezeki. Panjang yuswa. Rezeki melimpah ruah. Lan warga masyarakat mireng. Gemah ripah lo jinawi kerta tata lar harja pinaringan hayunan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki. Amin. Lho ngene iki lho. Reng, sing marai Pak Sus kerenan ngene iki ngono. Iki ora lugu tok. Iki ora rada sentret kok iki. Aku nyawang dhek kaya wong kesurupan ya. Masa aku menelang terus dilujur. Dadi wong ki aja lugu-lugu kok ndak dihapusi wong. Nggih, Pak. Amboh. Nduk Umi. Dalem, Pak. Ora usah gagas gurem ceceker ya. Nggih. Sing penting sampean karo Bapak. Nggih, Pak. Atur panglipun marang warga masyarakat ing Klaten. Nggih, Pak. Lan darma bektimu marang Pak Desus, Ibu Bupati barang. Nggih, Pak. Kowe kok seriat. Wong sinden ket mau takoni Gur. Nggih, Pak. Iki tandane wong wedok lugu. Lah kowe iki ora genah. Nggih. Nduk Umi. Dalem, Pak. Sampeyan engko karo Pak Desus arepe diparingi kenang-kenangan. Nggih, Pak. Arep kok suwun saiki apa mengko bar nembang? Sakniki, Pak. Oh, lah iki. Ketoke kowe lugu ning padha wae dremes. Pripun Pak De? Nggih. Derek kalian Pak Desus, saya Mas Gareng. Pak, disuwun sakniki, Pak. Kowe mau wakil. Aku wakil. Dok. Dok, jan kowe njaluk saiki maju rono, Dok. Sik, sampean adate lek melu Pak Cahyo lak ngagemik biasa ngono kuwi ta. Nggih. Sawangan sik kuwi. Kuwi regane 250. Nggih, Pak. Sing kok cekel kuwi ngerti ta? Sing kok cekel kuwi lho, mik kuwi lho. Nggih. Kuwi paringane Pak Sus. Nggih. Yen nggih tuku mik kaya nek Pak Cahyo iki entuk sak truk siji kuwi. Wis, mongko sampean buncine nembang lak nganggo mik. Nggih, Pak. Wis to suarane apa kaya apa lek nek mike lak mesti bedah telake ta. Nggih. Diparingi karo Pak Sus mik kaya ngono kuwi. Wis iki kagem sampean. Itulah mergo tresno asih Pak Sus marang seorang Umi Hafifah ngono kuwi. Walah, Aku sewengi ora gelem nyekel mik kuwi, Win. Mergo mik kuwi regane karo nyawamu larang mike. Lambemu to Kangkang. Mosok nyawaku kok le dipadake karo rego mik. Paringane Pak Sus nang Umi saking tresnane. Pak, paringi napa mboten, Pak? Sik coba aku tak nyilih. Kaya apa rasane mik. Aja ternoda kok aja. Alah, kurkone Pak Desus sing ngene iki aku kok wis 5 kok. Malah. Mbok pangan kabeh. Tes. 1 2 3 dicoba. Aja rusak kok. Jalun. Sing warake Rusak. mike bingung. Mike bingung iki sing mlebu swara wedok apa lanang bingung lho. Ya saiki mik kuwi jajalan nggih nembang ya. Nggih, Pak. Ah, engko teko kos-kosan tak suwun aja didol ya. Nggih, Pak. Lho kok malah mbok njaluk? Sing njaluk ki sapa? Lah aku tak suwun kuwi mau. Tak suwun tegese aku menghimbau supaya ora mbok njaluk. Ora ngopo. Lah aja tembung aja tak suwun. Lah piye? Ya apa iki? Tak kongkon. Nah, aku meling. Oh iya. Tak lho arep mati apa piye kok meling? Amit. Wes tekan ndi ayo, Dok. Yo, entar nembang edan kabeh kuwi, ayo. Ayo, Dok. Ayo, Pi. Yo. Nat
Tian wujud temong peksi Kowe ngopo to, Reng? Suarane Umi. Wih, suarane Umi, Win. Mbok pikir ki aku ki apa? Apa? Bongkokan damen apa piye? Suarane Umi. Suarane ya apik. Apik. Aku lho melok seneng kok aku ngrungokke tok ki mau suarane jan apik tenan. Apik. Coba rungokke sik. Jajal kok kono. Sik saka kene wae. Arep endo. Ya, Nduk, Umi. Dalem, Pak. Suaramu kok apik men. Pake dalang ta? Sanes, Pak. Penabuh, Sanes. pengrawit, Sanes, Pak. budayawan. Sanes. Lah apa? Tukang Copet. cat. Tukang cat. Tukang ngecat. Heeh. Berarti bapakmu ki senengane mangkane kok wedokane akeh men. Ngopo? Sapa-sapa diceti kok. Wedan. Lah kok diceti. Cat kuwi lho, cat tembok utuh Cat ini. mobil. Oh tak kira cat ki WA-an kuwi lho dicet. Kaya kowe iki lak ngecat to. Apa kuwi? Ayo nguas. Ibuke mesti sing sinden. Sanes, Pak. Widuwati, Sanes. seniwati, Sanes, Pak. budayawati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Sik piye to, Reng? Ya iki ketemu nalar. Piye? Bapake tukang cat, ibuke bakul kerupuk. Dadi sarapane kerupuk dicat. Dadi suarane apik. Oh, edan. Kaya nembang ora nganggo pak, Nduk. Siket. Cah. Ben ditukokke mic Pak D kok. Mek ora ana salon kontrol kalau akeh. Ya ya. Alus manis nengsem make Nduk Umi. Dalem, Mike Pak. penak apa ora? Nggih, Pak. Penak yakin. Nggih. Matur karo Pak Desus. Matur nuwun mikipun Pak D. Ayo ta. Matur nuwun mikipun Pak D. Nah, Adi sapa? Pak D Sus, nggih. Sus apa? Pak D Susilo. Pak. Pak. Gareng malah diurak-arik ora malah. Yo. Wasuminggat kungla Nenane. golek isi podang jenah Rezekine bocah lagi iso podang kuninge meke anyar. Ngapa? Ya ora iso. Iki lho wis entek pirang panggung iki lho. Iki meke iki kabel terus. Ya ora iso dimereni to Mas rezeki iki Lah wis ana. makane lah rezeki. Lah iya. Nadyan isih cilik wis entuk mik iki lho, entuk Iki cilik untuk mik. Lah wong aku lahir ceprot entuk mik kok. Oh iya. gawanan rene Kapake. tak geceke. Dimara kanggo. Ya yo. Ibu bunga tiku
nyanding bisa dadi tombo Nyuwun tepuk tangan para kadang untuk Umi Hafifah Ponorogo. Aku wis iso bethek iki mesti murite Mbak Kesi wis. Ora mung murite, anak angkat. Ya bisa dikatakan gitu anak angkat ning didelok saka cara nembange terus aiune iki wis Kesi nom-nomane wis ngene iki. Dialeke. Dialeke iki cara Kesi nggih Pak. Ngono iki Kesi biyen ngono kuwi. Wis iki wae halus Kesi biyen kentut. Weh Pak Dalam. Weh Pak. Iki yo golek golek badok. Iki dheweke entuk mic Kesi entuk dalan. Apa hubungane ora? Nduk Umi. dalem Sampe nak Pak mulai naik daun. nggih Laris. Ya apa tekan gone yo naik daun. Yo Pak B sopun Pak Sepur kok naik daun. Lah dhek modele uler kok. Mang Mendel, Pak. Mang Mendel Pak Gareng Mudiar kowe. Oh ya nak Umi. Sampeyan entuk sangu kok Pak Sus kok Pak Dalang ngono ki nggo apa? nggih kula lumpukne Pak kula tabung Ora nggih anu ya jajan sing ora-ora ya. mboten Pak Tabung gas po. nggih Tabung dilumpukke. nggih Kok tabung gas. Terus terus lek wis mlumpuk piye? sakniki kula sampun tumbas ingkang rodone sekawan setire bunder Alhamdulillah. Mobil nduk apa Avanza? sanes Pak Xenia mriki. sanes Innova. sanes Pak Lah apa? selepan Mudiar. Ayo Reng. Mobil Apa apa? zaman saiki milenial kok. Mobil apa? selepan Oh, mobil sing dienggo nyelep kae. Grandong. Nunut siji iki. Arep dikapake. Aku yen bar diselep lak ketok lanang apa wedoke. Kowe meneng kowe. Kowe ora, Pak. Ngene ya iki mikirke wong tuwa. Heeh. Dadi tuku kendaraan dienggo wong tuwa. nggih Wong tuwa butuh slep. nggih Duwe Pak sawah. mboten Lah sing dislep apa? nggih sak-sake Wah. Aku tensiku so mudak lho ngene iki. Lah kowe iki nek takon ki aja kaya ngono kuwi. Lah piye? Oh jenenge takon nakoni cah cilik kuwi sing sabar. Yo jajal kowe. Kok rumasane. Nduk kowe sih ki mau jare nukokke seleb. nggih Kuwi dienggo apa? damel nyelep Nelek. nyelep Nyelep. nggih Oh, nyelep ki nyelep apa to, Nduk? nyelep sak-sake Sak-sake. nggih Lah mbok nyelep ki sing bangsane nggo beras kuwi nyelep kok nyelep sak-sake ki apa ya enek? enten Apa kuwi? nggih sak-sake Kuwi sak-sake ki apa? nggih sak-sake Lah ya sak-sake ki apa? nggih sak-sake Aja emosi. Punta dewa rawuh. Wong kok senengane kok takoni tenan-tenan kene bingung kok. Pasukan masuk basiran. Komandan klepon. Ya Dek Umi, aturno pamundhute Pak Disus. Nggih, kagem Pak Disus kalau mau wonten ingkang utusan. Iya. Nggih. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterakenku goleki ora rasa esuk awan nganti wengi. Eman yen
Abdul niki Mas. Nggih. Nggih, nyuwun titip dipun jagi. Nggih. Muga-muga iso dadi regenerasine Mbak Kesi. Nggih. Nuwun sewu, sik menika Pak Desus. Nggih, Pak De. Wah, repot-repot Pak De. Nduk Umi timbali Pak De, nduk Umi. Nggih. Oh, jane iki encen enake wong wedok iki asli iki ngene iki, Mas. Apa? Bar nyanyi entuk saweran. Kowe bar nyanyi untuk sandal. Matur nuwun Pak Sus. Kelok tepuk tangan untuk Pak Desus dan Umi Hafifah wae. Loh, wakeh tenan tondo ya Allah, alhamdulillah. Bareng disangone terus pringis es. Lha iki mau kok ora nganggo Pak. Mi, cah cilik iki nyekel duit akeh saru. Apa iya? Heeh, kok demi keamanan ora butuh security, gawake. Sing gawake sapa? Ngono, nggo duit ki cawe kowe iki urung pantes nyekel duit kok ngene iki. Reng. Cah cilik lho iki. Sing diparingi karo Pak Desus iki dudu sapa-sapa kejaba Umi Hafifah. Cek lugu kok. Aku ngerti yen kuwi cah cilik, yen ora cah cilik apa tak apusi. Tak omongi. Wong tuwa ki ora entuk nggawa duit akeh-akeh. Mergo wong tuwa kuwi akeh laline, Mas. Ngono lho. Lah terus sing baku wong sing nyekel duit kuwi biasane wong wedok. Sik, apa wedok kuwi? Aku. Ora. Lah kok nyekel duit? Lah terus sing wedok sapa? Umi no. Mbok pandengi ngapa? Ora malih jek tetep samono. Reng, sawangan bocah itu lho. Iki dudu weke Umi. Sapa? Weke Slamet Riyadi Solo. Kuwi lek bange ngawur. Oh, BNI Slamet Riyadi. Tak kira, Nduk disimpen Ayo, matur nuwun sik karo Pak Desus. Matur nuwun karo Pak Sus. Matur nuwun Pak Desus. Nggih. Pak Desus. Mugi-mugi. Bar dikeki dhuwit kanggo Pak D, mau Pak tok lho. Nggih.